Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Assalatu wassalamu ala nabiyil mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa, amma ba'du. Wonten ngersanipun al-mukarram para alim ulama alladzina hum warasatul anbiya ingkang tansah kawula mulyaken. Al-khas ngersanipun al-mukarram Bapak Yai Ahmad Sobirin ingkang kita sedaya cadong barokah ilmu nafinipun, ugi ingkang kita tenggo fatwanipun. Al-mukarram panjenenganipun Bapak Yai Mustangin ingkang kita cadong sahabat donganipun, ngersanipun para kiai, para asatid linangkung ngersanipun Bapak Yai Hamidi selaku Imam Mushola Miftahul Huda beserta keluarga ingkang kawula hormati. Ngersanipun santri saking Udika Weruh eling mati ingkang kawula hormati. Oke, ngersanipun grup Janjaneng Tarbiyatul Hidayah ingkang kawula tresnani. Ngersanipun aparatur pemerintah, Bapak Kepala Desa ingkang beserta staf ibu ingkang kawula hormati. Ngersanipun Mbak RT RW ingkang kawula mulyaken. Sumrambah ngersanipun para rawuh kakung miwah putri linangkung ngersanipun teman-teman panitia ingkang sampun bekerja keras sehingga terlaksana acara dalu punika. Hadirin wal hadirat ingkang kawula mulyaken, langsung kemawon bahwa dalu punika acaranipun sepindah rutinan setiap Ahad pon sing saniki diganti setu wage, sekaligus pengetan Isra Mi'raj Nabi kita Nabi Abu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ugi acaranipun ditambah santunan. Para ingkang kawula mulyaken, niki kagem simbolis, langsung kemawon wekdalipun gantian nak dendi kali Afika. Afika sing mesti iki. Ya ini. Oke. Ngapunten, perlu dipun ketahui dateng para sedaya, kita jere ahli pengawasan, tapi nek titipi anak yatim kok kurang ropea, termasuk fadzalikal ladzi yatumul yatim niku termasuk bohong, tukang ngaji nglemboni, termasuk pendusta agama. Niki anak yatim nyun pangapunten, titipane Gusti Allah datang kita sedaya. Alhamdulillah, dari segi jamaah Miftahul Huda khususipun niki pun berusaha semaksimal mungkin. Sing terenyuh nek niki wong mulya, kita nderek mulya kados ngaten. Jadi kita maringi sekedhik sebagian harta benda panjenengan sedaya kangge nderek men kita melu mulya kados ngaten. Jadi titipaning Gusti Allah kali Mbak Yunipun. Mbak Yunipun alhamdulillah pun teng pondok napa nggih? Alhamdulillah nyuwun donga restunipun panjenengan sedaya. Mbak Yunipun niki sami yatim, saking pun teng pondok Albangsari. Muga-muga dadi lare ingkang solehah. Oke, soleh Allahumma amin ya rabbal alamin. Ngapunten, sing dikamutaken mamakai mawon. Sepantesipun kita sebagai ahli pengawasan kalingan
tatkala diundang biungnya kau wis ora anak. Kita alhamdulillah asik bisa melihat wajah tiang sepah sebagian niki umur pinten tahun pun mboten gak ada mama. Padahal sering undang-undang memakai. Muga-muga kita tabarukan tafaulan derek berkah kanthi saged nyantuni lare menika. Matur nuwun dhateng para donatur ingkang saestu memikirkan nasib kedepanipun lare menika. Intaban. Semangat. Astaghfirullah Rabbal baraya astaghfirullah minal khataya astaghfirullah Rabbal baraya astaghfirullah minal khataya astaghfirullah Rabbal baraya astaghfirullah minal khataya. Sallu ala Nabi Muhammad. Ya Rabbi sholli. Semangat enang. Putranipun almarhumah Bu Atun. Allahumma ghfirlaha warhamha wa ngafi wa anha. Amin. Semangat ngaji. Niki kan. Endi. Mbak Nino. Cekap semanten saya kawula sedherekaken kelepatan yen pangapunten. Adanallahu wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.